ngono sak tengahing dalan. Kok kaya ora kepenak atiku ya. Ora kepenak kepiye? Awake dhewe arep tumuju ning gedangan iki adoras kok papan kene kan. Ya isih adoh. Ya aku kok ono suara. Dewi Ganeswari utawa kowe ra menten. Ya kangen ya kena. Kangen ya kena. Nanging kondisi to. Kondisi kok kangen. Lah ya wong sewa kono kok ya bokonge gedhe kono ngelakno. Kita ndang-ndang nge kaya ngono lah. Genetek kaya ngono. Kaya ngono kowe maparasane. Ramiten. Yang kowe podo kaya ngene iki ora bakal rampung. Kampanye tak bali. Wis kono dhisik to. Kono bali kono wis kono. Bali. Wis kono sak subuh bali. Ayo bali. Ayo to. Kaya ngono Wis yen kira-kira kowe sak keloron ora kena dak kandhani. Ramiten. Kowe mangerti yo. Wes kowe Kae kesuwenane Dewi Ganeswari wis dadi bojoku. Mungkin heeh. Ya jelas. tak sudi aku dadi bojo nomor loro to. Kuwi bojomu sing kono. Kono ngono kuwi wes. Ganeswari. Mangerti yo Ganeswari, iki adikku. Adi ketemu gede. Adi tenan. Adi penakan. Adi penakan sing sekolah iki ayo kok dikenalake nek ora percaya ayo. Aku cemburu kok. Kowe yo wes. Ganeswari. Iki lho. Ramiten. Piye kan? Supaya ndak rampung. Kowe matur sing prasaja karo Kusnani Dewi Ganeswari. Aku matur piye? Ya aku adimu ngono. Nggih. Semua Dewi sama kan? Ganeswari. Oh, Ganeswari ya. Bedok. Ngapun kan wong kula niku ajine kakak lahir. Lah kok gak piye? Kan tangan iki kan ganseng. Ya aku bapak suatu. Lah langken ta iki? Mergane aku urip pamwe iki kuwi lho. Langken. Piye gak? Ramiten ki tak tututi ayu wae, Terus kamu ayo aku Hanya aku pengen gue nek orang mau tenan jejel gue lah. mulane iki aja mlayu ndak kesel. Kan nanti iki lho kakak bilang sing iki mau takut ta. Mau arep Jawa haji diri. Pajake wong wedok biyen-biyen. Ganseng. Apa bener ngendikane adikku Ramiten? Ora ngono kok yo. Ini wae Kang Langke. Piye?
Gandeng kowe iki sedulure anak Raminten to. Wis ketemu, saiki Raminten tak jaluk minangka bojoku. Ye. Ya nek bocahe gelem ora apa-apa. Nek lek ora gelem ki mergo temindakku. Gelem to, Ben? Yo, Kok lepas apa kan? kae Putri Ganeswari. Pokoke wae. Lho, pokoke wae. Bilang Biasa. Apa? Kowe kena tak kandhani apa ora? Ya kan ora apa-apa kan. Mangke. Nek aku pirang ya aku. Aku wedi ngerteni wong pirang-pirang aku ki senengan karo si Raminten e. siapa? Mergo temindakmu ya biasa. Saiki kowe bali. Wis pirang ora bali. Ora apa-apa aku bali ora apa-apa. Ning rasane iki kok. Rasane iki kok. Iya, rasane kangen. Aku jane iki mau udah mlayu-mlayu ke Kambuh nanti aku ketemu kakak lahir karo Putri Ganeswari. Oh. Ini perlu aku tinggal. Kusuma Dewi Ganeswari. Bener. Panggil. Piye aku? Wis. Aku ora bakal kakean buwus. Sejatine aku diutus dening Sang Prabu Dadagedis supaya kupati sapa Kang Dusta Kusuma Dewi Ganeswari. Lanyoto kowe lagi. Iya tak akoni. Nanging terus karepmu kepiye? Aku. Kepiye wae? Aku senayo biani apa kan dititahake Sang Prabu Dadagedis supaya mupati sapa Kang Dusta Kusuma Dewi Engko Ganeswari. dhisik aku lho. Sejatine ngono, Kakang Langkir ki ora nyolong aku. Aku sing njaluk dicolong. Ini punika kasunyatan langgir dusta panjenengan wekdal saking putra. Ning sing ngersake ki aku. Napa mawon pamadanipun panjenengan medal saking kaputren boten angsal dipalilah saking Sang Prabu Dadagedis. Lalu saking menika tetep langgir menika dusta panjenengan. Aguna. Iya langgir. Kosok barine Aguna. Kowe mencang-mencang iki Raminten adikku. Bener. Aku sambungan tresno karo adikmu langgir. Ora mung sesasi rong sasi, wis matahun-tahun langgir. Yang ngono padha aku karo Kusumane Dewi Ganeswari. Lah nek beda. Aku ora mbuang lahi adikmu. Saiki ngene Aguna. Pilihan siji antaraning loro. Kepiye? Abot Raminten apa abot Kediri? Ya ta iki kan jane. Ngene. Aku dadi Ten. bingung. Aku kuwi wis diutus Sang Prabu Dadagedis supaya mupati sapa kan Gusti Kusumane Ganeswari. Ya, Nanging yen aku gemi prasapaku ing katon Kediri, aku ora diilangi urip bebarengan karo kowe Raminten. Piye? lain badan nek ora karo kakang aku aku terima ora omah-omah. Aku terima dadi pawan kawan kangen satu mesti ra ono. Terus kowe kepiye Aguna? Gandeng Raminten wis prasetyo ana ing ngarepku utawa ning ngarepku? Panggil, Kepiye? pancen aku butuh bukti kanthi swita ana ing katon Kediri. Nanging aku ora bisa selak marang batinku. Yen aku tresno marang adimu. Aku ora bakal ngelaki janji Sak banjure nanging yen aku ora nyewanake Kusumane Ganeswari, gunungku bakal ditigas. Piye Raminten? Ganeswari Iso. wonten ing malah kawontenan kados makaten menika monggo Putri Ganeswari kula suwun ingkang tanggel jawab. Kaya kandhangku sekal, aku ora bakal jadi
yen menawa kowe kabeh sarembut ayo sowan ngarsane Kanjeng Rama Kediri mengko aku sing nunjukaken aku sing bakal nganggo jabat koyo aku wis mikir kandhane aku ora hati lagi ora hati Paduton iki do perkara apa? Raden apa aja? Kepiye? Sasampunipun kula suwita wonten ing Kediri. Kula dipun dawuhi Sang Prabu Dadandis supados Bupati Kusuma Dewi Kareswari dipun dusta kaliyan Ratnaka. Kanyata ingkang beto. Langgir. Oh, sing didakwa dusta kuwi langgir. Inggih. Lajeng kula sampun prasapa kaliyan Sang Prabu badhe nyuwunaken sinten kemawon ingkang dusta yuswane Ayu Kareswari. Lajeng sampun kula mangertos bilih ingkang dusta menika Langgir. Langgir menika sederekipun praminten katresnan kula. Ngono aku. Raminten karo Kareswari. Mengko nek do paduton ora ana rambut. Saiki wong sak keloro tak sowan karo Kraton Kediri kok banjur rampung perkara Saestu menika mengko semanten iku kula kaliyan Kakang Langgir Aguna tak sowan ing Kraton Kediri inggih kok banjur rampung perkara monggo kula dherekaken monggo monggo